Ora ketara ya. Batin. Batin. Batin, Mak. Sampeyan nduk. Najan. Pak Kedawil. Oh ya Pacitan sik. Pacitan. Sarabi. Jokono nyapa to, Mas? Bojone kae lho, Mas. Masih cedek ngono ya. Mbok tinggali lho aku. Kowe iki aja ngrusak pager ayu ning liyan. Ora oleh ngono kowe. Iki nggone adike sampe. Anu ngono, Mas Titik ora oleh rusak. Pager sing lawas akeh kok iso ndedak. Aku mek pengen ngomong Iya. Piye tak rungokne. Ora selelekan weh.